Iya, iki kok ngomong ya. Wongnya nanti men yo. Endi sih lek tuku gas karo beras sih kok ya suwi temen ora teko-teko nang endi lek tuku ya. Waduh. Wongnya sik nang pawon meneh kae. Dek, Walah lah iki wonge teko. ya akhirnya berase. Wis ki tak masak kok, Ya, Lah ndi gase? gase. Lah iya dipasang sisan kono, aku lho ora iso masang. Gase iki tak dol nggak tuku beras kuwi. Lah karepmu ki piye lho tuku gas karo tuku beras digawani duit kok ngedol gas ki lho. Lah duitnya ceblok ilang tak golek enggak eneng mau nang dalan tak baleni kan suwi to iki ket mau. Lah kok iso men ki lho Kak, Kak kepiye to kowe iki? Gas kok didol lah terus masake karo apa? Ya aku kayu dhisik ora apa-apa to. Ya wis kowe wae sing masak karo kayu lek ngono kuwi. Aku tomo. Ya sementingan mateng lho. Sementing mateng. Ki regane piro gasnya kae mau? Ya Apa mbok. kok cukup gitu beras iki? Ya sekian beras larang itu 2 kilo kuwi. Masalah Kak karepmu ki kepiye to? Dikek duit 50.000 diilang nih. Untuk beras malah gasnya didol.